Birawa. Monggo dumateng para sesepuh sesarengan putra Birawa wonten lan dalu punika kula aturi jumendeng dumateng panjenenganipun Bapak Pak Gireng tumuju wonten ing sasana kalian Kang Garwa sumangga Bapak Pak Gireng sesarengan Banda Buradul putra Birawa. Matur nuwun monggo samangke kairing dening para sesepuh dalasan para bisempuh wonten panjenengan Bapak Slamet dan juga Pak Jais, Pak Gunawan. Monggo samangke Bapak Pak Gireng ngaturaken penggaipun tari kuda kepang wonten ing pahargyan dalu punika dalam rangka pernikahan putranipun Samsudin kalian Lidana wonten ing dalu. Bapak Pak Gireng ngaturaken kuda kepang dumateng para putra putri saking putra Birawa wonten ing dalu punika lan uga samangke acara saged dipun wiwiti wonten ing dalu punika. Monggo. Nggih matur sembah nuwun menika sampun srasti nampi mengkaipun kuda kepang wonten ing dalu punika Bapak Pak Gireng matur suwun kawula sampun saged katuraken wonten dalu punika sumangga kairing dening para pinusepuh lan ugi ngaturaken mengkaipun obong dupa wonten ing dalu punika sesarengan paguyuban jaranan putra Birawa Sijem Gondang Tulungagung. Nggih, menika kula wau sampun ngaturaken panggaipun serah terima kuda kepang wonten ing pahargyan dalu menika para rawuh langkung rumiyin sumangga kita aturaken babak saklajengipun putra Birawa ngantos paripurna ngatur samangke dalu para lenggah katuran pinarak katuran amirsani pahargyan dalu menika sesarengan putra Birawa. Nuwun.
Yogyapira kang para prajurit lamun bisa samya anu lada ing nguni caritane andeli rasa Prabu Sasra bau ing paes pati aran pati Sawanda lelabuhan kan tinelung triprakara guna kaya purun den antepi Lohaditra Bagus sing tumpang ing kumelun lunang kebak wonten sajroning sanggar iki. Kang samangke nengke para seseping raja seseping putra Birawa kang badhe lumebet wonten sajroning sanggar pamujan. Godlang yokir oh yes maju ngetan bali ngulon apa sadyane kalakon walolo putra Birawa oh yes maju blarak disampirne mae cedak moh ngampirne walolo putra Birawa manwe ya iki manwes tak kandhani yen iki putra Birawa manwe papan kabeneran yo biar papan kabeneran mon. Sing sayuk sarta sing rukun ya ngira sing sayuk lan uga sarta sing rukun bebarengan
ngayahi pakaryan sesarengan kalian putra Birama biar para sesapa ing praja sampun lumebet wonten sajroning sanggara tamu janjana nggih tribut jangga mang ngaturaken sugeng rawuh ya mang Duh Gusti Kang Maha Agung Duh Gusti Kang Maha Kawasa nangge ingsun tumuju wonten sajroning sanggara pamujan kang samangke lumantar saking kukusing dupa kang kumelut ingkang anggondo arum kawula haneng kang cipta mandeng wonten sak pucuk ing grana nyoni dipangestu saking Sang Hyang Widi nenggih Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Maha Kawasa kang samangke mugia tansah pikantuk tudahanipun kawula sesarengan kalian putra Birawa tansah mangya raharja tansah wilujeng kalis ing sambi kala bebasan kawula nyingkrihake sakabehing bebendu ingkang samangke badhe kanggo gawe ana sajroning alun-alun dalu menika bebasan wonten sajroning pemujan ana sajroning jim setan priprayangan tetek melek ilu-ilu bangaspati lan uga sak pinunggalane lan uga wonten salah sawijining singa barong kang gegirisi lan uga kang gegilani kang Bendara netranya manget tutuk ing menga sak ambaning guwa lan uga ingsun nyingkrihke bebasan bebendu saking wetan kawula tolak bali paketan bebendu saking kidul kawula tolak bali mangidul ugi saking kulon baliya ana sajroning jagat kulon tembus wong sajroning jagat ler baliya bali mangaler bebasan mendung peteng padha meneng mendung putih ugi padha nyisih mendung abang padha nyimpang yung lan uga sasampunipun kawula ngaturaken menggahing sembah syukur mugi kunjuk wonten ngarsanipun Gusti tansah pinaringana menggahing pun kang pusaka ingkang badhe nyingkrihake sakabehing bela sungkawa kang arupi ilu-ilu bangaspati lan uga sak pinunggalane kawula kang sampun nyepeng pusaka kang wujudipun Kyai Pecut Samandiman kang upat-upatipun Benang Lawe semangga samangke kapecutaken Gunung Jubruk Segara Asat kira Bus dari patur benging mangun gugus sira nyingkrihake sakabehing bela sangka iki mau wis mingkrih sumingkrih sajroning putra Birawa Bus katon padang gumilar jagan wonten ing dalu punika putra Birawa nggih. Putra Birawa ya man yen kaya manggon ayu padha dideleng bebarengan wonten ing dalu punika.
wiraya kumlaring kagungan seni turaka rinangga kesenian tradisional Putra Birawa. Monggo dulur kita bersani Putra Birawa, monggo kalian binarak ingkang semetra. Kumpul. Bagya sagut pamirsa kang winaya kita warga agung jaranan Putra Birawa kang mijil saking sidep gondang tulung agung kang dipun pimpin dening Bapak Gunawan estining kita pagelaran kita amawela jare biasa nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah kayuwana jaya mulya jaranan Putra Birawa. Selamat datang diucapkan kepada para penonton, selamat bergabung bersama Putra Birawa dan juga masih bekerja sama dengan Wanda Audio Profesional matur sebantuan kanca-kanca YouTuber. Sadaya sagut pamirsa kang winaya kita warga agung jaranan Putra Birawa kang mijil saking sidep gondang tulung agung kang dipun pimpin dening Bapak Gunawan estining kita pagelaran kita amawela jare biasa nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah kayuwana jaya mulya jaranan Putra Birawa. Putra Birawa nggih sepeda malih monggo-monggo para penonton katuran pinarak ingkang sekesa dan juga diucapkan terima kasih kepada teman-teman YouTuber Tulungagung sesarengan bekerja sama Wanda Audio. Ya. Mereka negi para kuda kang sampun lumebat wonten sajroning alun-alun maneh. Bebasan kuda cemeng lan uga kuda petak kang lagi karon sih ya man. Ya. Ayo manalon-alon wae anggenipun hanite kudu ya man. Para putra putri saking Putra Birawa kang katon gandes lan uga katon lumes pasuryani lan uga katon mencorong busanane
Katono lembean merak kasimpir ledang lir kadang nyampe karang asa sunduk simpi angore ning ngopi naca kemengker adone kakak tokende sak solai lalu sak solah bawane manwah wonten panipun Bapak Gunawan Putra Birawa Bapak Wagi yo ho yo oh lo ayo loro sing ati-ati yo nduk prayitna sesarengan kanca-kanca amburadul dan juga kawan-kawan dalu mriku. Ya. Hey. La. No Angel eone sapa iki mau? Pak Lutuk. Pak Ketuk. Eone Pak Ketuk lho. Hei. Yuk. Lah. Ya. La. Hei. Oh. Oh ya. Oh. Hey, yo, sos, ya, hey, ayo, sos, lo, yo. Jas, kaya ngene iki kaya. Wus, ayo nduk. Yo, Putra Birawa. Ais. Yo. Sing dituku-tuku rika lawan wong iki Mbak Asuhe. Yo. Ayo ketut. Sing ngendang tuwek ing ngamuk ngereng angget kirisi sing bareng ing ngamuk ngereng angget gilang sing bareng ing ngamuk ngereng angget kirisi sing bareng ing ngamuk ngereng hambebayani bareng ing ngamuk ngereng angget gilani sing bareng ing ngamuk ngereng angget kirisi weh jolonge op mak kok ya
donya kahanane katon panas. Panas maneh panas yo napa iki? Jebul ana satriya siji. Amo jaya Brata Singa berong pranya tak anggegi risi gerentang ke nabinanda netranya pindhokra ana watak ira durakara kakang suwur gawe tunaning sesama yen lena kana lahi Sirno up para dedeme singa barong sira sumingkre ajur dening kusapanira putra Birawa Mas. Oh. Ae. Loh. Ya.